Sang Kanggro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk guntur ketuk lumembak panyura kumambang umop mawalian Tusang Wisnu Bathara Sarsang lebur bumi jagat Dewa Bathara Patuk Dewa Kumalenten Kakang Janaka Yayi Dewa serane apa mapake aku ngerti yen aku bakal mrepeki Kakang Harjuna iya ana wigatine apa Dewa serane lakumu semengko pengawak bojro mesti ana wigati kang luwih perlu kawrana Kakang Janaka jugara nggonmu semedi aja kok bacotake yen kok bacotake bebasan gepuk kemiri kocong ora ana gunane nggonmu bakal gayuh tumurun ing kanugrahan Wahyu Toh Jali Abadi sabab Wahyu Toh Jali Abadi ora bakal diparingi karo Kakang Janaka nanging aku kang bakal kacondhokan mula Kakang Janaka tak ripih sarana becik balya marang kasatriyan Madukara ora sah kebacotake nggon mapan ana ereng-erenge Harga Arjuna kene Dewa Serani apa wis ndak tekati niatku nyawiji aku ora bakal bali marang kasatriyan Madukara yen to pancen aku durung bisa kacondhokan Wahyu Toh Jali Abadi oh lah yen ngono kowe soroh nyawa Kakang Janaka nggonku nekono kene aku kepengin mripih karo Kakang Janaka nanging Kakang Janaka ora gelem lunga saka ereng-ereng Harga Arjuna kene cilik tak gawe lara gedene arep tak rampungi sepira bobotmu yen arep ngrampungi Janaka rampung ana ora bakal mundur jangka lah sugih kendel Bondowani janjilena pangindhawu Kakang Arjuna tebak diadamu rontok ki gamu kakotaku gathek sirahmu Mangkah Sang Arjuna nang majaning palagan
Janaka ana paran apa kang katon arep nibani pusaka tiban kresku ora urung mondhong saswandamu ayo mara tibakno ora bakal tak tadhahi gigir dodo diwasani ya sepira bobotmu Janaka lena prapteng mampus ning madyaning palagan iya ya para majur Bumi goncang ganjing langit kelap-kelap katon nergencang ing alis risang mawe gandrung saparang katul wukir moyak maik enak kunggir dewasrani piye kula kawon Kanjeng Ibu kenging pusakanipun Janaka jaja kula kados dipun obar benter kurang ajar Janaka. Mbok ya ora sanggo lek wahyu to Janaka mulya bae. Kanjeng Ibu kados pundi aja cilik atimu nggih, aja cilik atimu. Sira kula ora kok ijen dibantu karo King Rama. Aku tak aji pameling supaya King Rama Bathara Guru Rawana kene nggih.
Duan sembah nering ulun kapurba risang murbeng ratsananing kang mewah puga sawegung matsering dolahan ong astungkara sidam sekaring bawana langgeng ana apa durga jeneng kita mata aji pameling pukulun kepareng matur ingkang putra Dewasrani badhe mejahi Janaka nanging asor juritipun kula nyuwun tulung kalian paduka pukulun supados Janaka supados enggal sirna marga layu sampun ngantos dados pepalanging lampahipun ingkang putra Dewasrani pukulun Dewasrani wonten dawuh sira kalah karo Janaka inggih iya yen sira kalah karo Janaka aja cilik atimu nggih Dewasrani ulun bakal mbiyantu marang jeneng kita. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama waspadakna aku ndak dadi keris nggir. Dewasrani wonten dawuh ulun wis memba warna dadi keris kawruhana pucuking keris iki grana ulun lamun iki mengko kok tibake ana jajaning Janaka tetep bakal sirna marga layu mekaten Rama iya sing ati-ati ora sah sesumbar nggih ora sah sumbar enggal maju caketana Janaka rampung ana dina iki. Jeneng kita mlayu. Duh pukulun. Mboten kuwawi. Ora kuwawing bab apa? Kula ningali Dewasrani kenging pusaka kula lumajeng saring magut suraning alaga malih. Mbeta pusaka pucukipun murub. Kula ajrih. Engko sik tak sawangi sik, engko sik. Sik. Oh. Enten napa? Sampeyan malah guceng niku. Kawrana ki diayomi karo Yayi Pulun Bathara Guru dadi gaman. Yayi Pulun Bathara Guru dadi gaman nggih Janaka. Menika pusaka kae gaman daden-daden. Ora gaman tenan, kae Yayi Pulun Bathara Guru dadi gaman wis, aku tak dadi gaman. Nger Janaka wonten dawuh aku dadi lho sampean iki dadi napa lho wong semenika nggawa keris kok malah sampean dadi jugel aja dikebuki weteng iki bocah edan iki weteng warek kok dikebuki lho malah ngentut Janaka wonten dawuh pucuking keris kae irunging Bathara Guru to granane Bathara Guru. Kowe ora isin to nggih digaman ngene iki? Mboten. Ingkang saestunipun kula supados pikantuk kamenangan. Sing penting menang nggih Raja isin. Nggawa gaman ngene dapure. Satria bagus-bagus kok kaya arep mocok. Malah gawanane gandhen. Wes, sing penting menang. Ora usah sumbar, Ger. Engko nek sumbar ngabarke dipoyoki wong meneng ae, Ger. Wes. Wong ki nek dipoyoki wong meneng ae kuwi apik. Nggih. Wes gak maju, Ger.
Kula nyuwun pangestu Rama Pukul. Ya sing ati-ati Ngger Janaka. Jayang Marata berbet aku Janaka melayang gendreng bareng bali nggawa gaman satriya bagus kok gamane ora bejaji. Gaman apa iki arane ganden. Dienggo apa? Nggo ngram. Aja kesuwen, Ger, aja kesuwen. Aja kesuwen. Enggak tibakno, Ger. Mangke kriyen aku nek ketemu ora ditibakno kok ndak mengkeret neh. Tibakno, Ger. Ora ngono Kakang Janaka napa? Ora usah Kakang wus. Yen to panjenengan mateni Janaka ayo rampung ngono. Tiban gamanku mati, tiban gandenku mati. Kenging menapa Rama? Ora nyanyan nggawa gaman gandene dimunyoki rungune mumah. Ane ora nyamang. Loh, Rama pukulan bindeng. Ora ana dewa kok sing dadi ganden mau meneh. Ora ngerti aku tak manjing kowe, Ngger. Dewa bindeng saiki. Mula wong nek ngirongi wong kok ngeloni wong sing salah iki bakale saleh. Kados pundi Pukulun? Wis aja kuwatir, Ngger. Sang Hyang Jagat Ginata manjing karo Dewa Srani. Aku tak manjing kowe, Ngger. Janaka morang tata banget kowe Janaka. Wani-wani karo anak lanang yen ora tak banjut sak ragamu cemplungke kawah Candra Demuka dadi tiping naraka jahanam mbuh dadi tanding waku. Janaka morang tata banget kowe wani-wani karo anakku lanang. Yen ora tak giget janggam HP la apa lek kowe lek. Edian yo mau dipati Edian. Edian yo mau dipati Edian. Yo mau dipati. Kakang Narara ora peduli, ora peduli. Ora peduli kula. Mati kapok apa ora tak emet-emet kowe. Suwe ra ketemu kowe. Adek mbok lek aku wis ora merem mripatku. Wis ya mati wis lah apa. Anak aku durung kok kowe wis. Wis. Kaya apa iki? Ora, aku ki nek ketemu ngene iki wis nanti tak injem kok kowe kok. Wis, atik nggone Pak Lik lah ora apa-apa. Sing penting kowe ya gelem edian kowe iki. Aku genah mbok pengkurepke. Alah mengkurep ya iso. Edian iki.
Menapa Yai Pukulun paduka lajeng rumaosi kaseser jurit paduka Yai Pukulun Kakang Narada mangke mbok menahipun lajengaken boten wonten rampungipun awit menika kedah dipun tata kanthi sanget Janaka wonten timbalan adawuh Dewa Srani wonten timbalan adawuh bakal tak tata supaya padha tentrem iki ngapa iki wong kancane wis janu kok isih iki. Lho. Yamadipati Wedyan kok iki. Dadi wis do alah gua abrak apa. Kurang ajar kuwi bar kok diguwak. Nek jek kanggo diruket-ruket. Dewa Srani wonten dawuh apa dene Janaka wonten timbalan adawuh. Iki ulun bakal paring dawuh ana sipating laku kang kudu kita ayahi. Liripun kados pundi? Aku duweni loro siji tapa 40 dina ana tengahing alas ananging amung suku sawiji. Tapa ana dhuwuring samudra 100 dina suwene. Milih ingkang endi? Mangke rumiyin Rama Pukulun, kula kepareng milih ingkang wonten luhuring wareh. Iya. Janaka kudu narima pandum. Jeneng kita tapa ana alas 40 dina suwene nanging amung suku sawiji. Dene Dewa Srani tapa 100 dina suwene ana nduring samudra. Kakang Narada, inggih, nanging kula nyuwun tulung kanthi sanget boten kenging rencang-rencangan iki. Boten kenging ewang-ewangan iki. Niki kudu Janaka nggih mriki, boten wonten ingkang krencangi, Dewa Srani boten wonten ingkang krencangi. Inggih, Kakang Narada. Yen wonten ingkang krencangi mengke kula nggih badhe krencangi. Inggih. Monggo kula aturi mirsani kemawon. Wis nggih Janaka Dewa Srani enggal-enggal padha budal tapa ana alas lan ana luhuring wareh. Kanjeng Rama ana apa nggih Dewa Srani? Menapa kula kuwawi tapa wonten luhuring tirta ingkang mapan wonten samudra? Dewa Srani aja cilik atimu. Jeneng kita bakal ulun sili Lembu Andini. Lembu Andini kareben cumemplung ana segara. Kowe mapana ana gigiring Lembu Andini.